Assalamualaikum. Bunda, tak ada gawane sing ke atas, Bunda. Tak bawa ini sing ke atas. Ndak repot-repot sakno, Bunda. Koyoke sakit, koyoke kan senengan Bunda ngene iki to. Lho, iki gedang siji. Iya. Lek gak enak ya nganu. Bunda sik sakit ah? Kali mana? Padahal awakku muwanasi kademen. Kademen karo abis kok nobat. Itu kok jangan sop ini. Iku mangan apa manung sendok iku dimuntah terus ngombe obat ping pindho mara rada anu. Ngombe obat. Bunda critakno tentang klanceng sing dari awal, Bunda. Tentang klanceng sing dari awal. Lah iya iku klanceng awale ngono. Gimana, Bunda? Lah iya bapakne iku ngono. Bapakne iku kongkon njukuk salam aku, terus diteleti minyak-minyak wangi, terus ditekakno iku ya mara gemuleng ae, mara buak ae. Sak lengser iku. Tawon, Bunda ya? Klanceng kaya tawon. Tawon ndas. Madune lah apian madune klanceng ah. Oh, madusnya bisa dikonsumsi. Iya, apian madune klanceng. Terus itu ritualnya buat ngambil emas-emasan itu kata Bunda itu. Lah, iku wong Jember iku. Wong Jember. Bapakne oleh teko endi yo kok endi aku gak ngerti gak ero. Pokoke dijalan di kamar dhuwur iku. Wong Jember iku rene ngono lho, njaluk nang bapakne iku ngono. Nginep ndek kene sak minggu. Terus dikon bapakne tuku minyak wangi nang kono lho nang Ngampel kono, nang Sunan Ngampel kono. Dikon poso mutih. Dikon bapakne moso putih. Ya iku kan lali sapi melok ngrawuki kok. Ya kuwon piang ngono. Cuma anak-anake gak oleh njaluk, aku ya ngono gak oleh njaluk, gak oleh kebimbang, gak oleh njaluk ngono. Emas rupa koin-koin gitu, Bunda. Iya ya lempeng-lempengan ngene. Ya emas asli lempeng-lempengan. Ono sing Sak bagi, Bunda. Sak bagi. Wakeh. Anak-anake gak oleh kebimbang, gak oleh njaluk, aku ya ngono gak oleh. Terus Jarno wis iku cek dipek. Cek dipek Pak Jupri. Wong Jember. oh, berarti sing ngepek iku jenenge Pak Jupri wong Jember. Jupri wong Jember. Itu ngambil emas itu. Iya, iku. Gak terjadi apa-apa, Bunda. Gak ngerti mar njukuk iku terus plas sampe saprene. Hilang kan? Lenyap Kalau kabari kono ditelan bumi. Kayak kemarin tuh kayak ritual kayak Mbak Salma Pasuruan, Bunda. Tetangganya tiba-tiba ada nyium bau apa? Bau batang dikira tikus, ternyata udah masuk rumah itu meninggal orangnya, Bunda. Wis bau sampai berair sampai awake do protol kabeh. Ning sebelah iku uang banyak karo kayak bekas ritual nyumet opo gitu kayak uang kayak pesugihan gitu loh, Bunda. Uang berserakan di itu tapi nyamane kayaknya mungkin nyawanya itu yang jadi tumbal nyawane ndek dhewe. Sajak nganti-nganti ae. Kayak ngono kuwi wis ge apa? Siji ku rezekiku sehat. Nomor siji ku rezekiku sehat. Lah nomor loro rezekiku mang murni, halal, berkah wis ngono tok. Wong butuhe ku golek apa sih wong urip iki. Lah ya engko saya tuwek lara ku lho. Duit iku nggih apa ngono lho. Ya apa? Penting wis sehat wis. Iya, anak-anakku rukun, tentrem, ngono ku wis seneng. Wong sing gaene mburu ngono kan karena belum dikasih sakit, Bunda. Orang kalau sudah kasih sakit enggak kayak ngono ngejar dunya. Tapi ya sablahu alam wis muga-muga kok kaya ngono. Lah aku wis pokoke ndongak-ndongakno anakku. Rezekiku ya liwat pokok anak-anakku. Wis aku mak ngono tok.
Nindungan anak-anakku, muga-muga dikek kemudahan kelancaran urusane, usahane, rezekine ngono. Wis kaya anak-anakku rezekiku. Gak tekok sapa-sapa, wis tekok anak-anakku. Biyen aku nandur nang anak-anakku. Tak rewangi nyusang jempalik. Budal isuk mulih maghrib. Sirah nggo sikil, sikil nggo sirah ngono. Sirah nggo sikil, sikil nggo sirah. Iya, biyen ngono. Wis nglembur-nglembur, wis gak roh maghrib, gak roh apa, gak roh udan, gak roh apa. Engko mulih maghrib tandang gawe ndek omah sampe bengi. Biyen penak, apa saiki penak, biyen gono sanyu. Biyen nang kali sampe isak barang. Makku biyen sampe bengok-bengok. Sampe diwedeni gendruwo barang. Nang ngono, nang kali dam kono umbah-umbah sak buak, ya umbah-umbah wek arek-arek. Biyen nandur, saiki wis alhamdulillah. Wis panen, panen ya panen teko anak-anakku. Wis iso cerita nggo cerita anak putu ya Bunda. Iya. Kalau teko anak-anakku ya tak sangokno putu-putuku, ngono lho. Wis aku ngingah apa onone, wis mak ngono tok, pokoke cukup ngono tok. Saiki penting sehat. Iya, kayak blonjo genjakan-jakani kaya ngono ku ya dhuwit teko arek-arek. Lha wis mak ngono tok balak-balik. Balak-balik. Masak enak-enak, tapi cangkemku iki gak iso kecapan lho. Lah ngono ku aku sadar. Sadar aku biyen kurang mangan. Saiki kepingin apa-apa keturutan gak iso mangan lho. Ngono ku aku sadar. Iya. Oh iya, aku ngono. Nah, diceritakan gini kan buat pelajaran yang mendengarkan Bunda. Iya. Jadi kita agar tidak iso mengantisipasi Mak ngene